langsung masuk armada RPA jam 12 siang. Sudah antri 12 RPA, satu lagi Samudro. Jam berapa? Langsung masuk RPA jam 12. Wah, sora leren pokoknya. Puter meneh. Wih. Pinter. Alah. Pendek. Nimbang dhewe oleh lho. Nimbang dhewe oleh. Ya. Nimbang dhewe. Ya kok njajali timbangan ngono. Lah timbang kowe bar iki kae. Bar iki kae padahal jan. Per 100 ya kuwi. Heh? 105. Oh, 105 paling yo lah diselang. Tapi mau pepetno sisan kono wae. Nek putrane ra jero. Nah, mangkane mbok jejel melu maju ngono ki puter jero kono. Ora ngerti wonge ning endi. Ning kono kabeh. Ning kono. 100 telat kowe engko nek ora anu. Ayo 100. Tapi ngomong sing kene sik. Aku 100 ngono. Karena sapa yang bendang. Karo sate men. Sik kurang genah. Wes iki kon ngefikne soalnya iki enek RPA. Iki pas surut jame ora leren kuwi. 24 karo bengok. Waduh.